aja panah kau kelakon bisa melu boncengin. Kene dulu Cahayu, Cahayu putuku. Biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethrik-klethrik kowe. Padake panganan. Adake apa wae klethrik-klethrik. Ayo jajal sampean. Duit karo Agnes. Ora mahal ya. Ora ngopo waduh iki putuku kan ajen ya. Ya wis. Wegah kok piye to aku ora arep ngopo-ngopo kok wegah to. Aku iki kebacut mangan ndok sak petarangan kok wegah. Ayo ngapa nek mangan dok sak petarangan? Lho kon usung-usung ra kuat aku. Mengkoh tak goleke mungsuh nek mangan dok sak petarangan. Wah, aku kok cocok digoleke mungsuh to. Wong aku kok ora seneng memungsuhan kok. Oh, maksudnya men dokmu kuwi berguna anu lho. Tegese nggo jamu. Sing petak sak petarangan mau lho. Nggih. Lah iya ora kok. Lho. Kowe pikirane ya elek kok. Sampean kuwi sing pikirane elek kok. Lho aku basa Jawa ki ra ya ngono ben ndokmu ben ana gunane. Maksude ndok sing sak petarangan kuwi. Nggih, nggih, mung pun sak karepe karang ya le mari ya gek wae monggo. Lah kok agi wae. Maksudmu aku edan ngono piye? Lho karep sampean kepripun arep edan ya edan kok aku ora mengerti. Iya, wis ora apa-apa. Ora apa-apa lah kepripun. Nang daerahmu titenono iki Gunung Kidul esuk anggere kowe melu aku medun titenono. Wis Wes cange. Wis ora iso wis. Aku wis termasuk pelanggaran berat wing edan-edanke dalang iki pelanggaran berat. Njaluk ngapura. Nggih, nyuwun pangapunten, Mbak. Wis ora krungu aku omong. Alah, ora ngapura ya wis nek sama men. Lah kok malah bengok. Ngedan sisan wis ora ana. Ora gelem ngapura wong iki ra wong edan. Besok aku sesuk bajute iki sik karo Pak Walio tanggal pirana? 23. Nah, 23 sesuk anggere panitiane Pak Walio dring dugi. Loh, pun pet jah wingi aku arene. Aku teko kula gesang malih, aku ngono. Iya. Ayo. Sambalas ya, Nak. Nggih. Banjur kelingan dorama komplit saja moyone adres no lan kasih sayangi aja panah kok kelakon bisa melu boncengi. Kundung aku iki wis kebaca tresno nang nomer sanggung nang iso rasa ning ati loro ati lampon resiko dadi duwe. Kulitnya itu alasan jika kasus tuwe bojo toko gedrok nang Banyuwangi aku pengen kalau di semayani. Sayangnya
nanging aku ndung aku apa aja terus no rasane ati meloro ati lemon wong liya lagon duwei ada jambu ala sakong lihe itu ala seki jaga sana eloro ono banyu wadai ember ayine ayune sikile cepet Grisani ngantuk kaya kesenggol wong cedhak kowe ora lho. Lah ya ireng men Grisani. Lho, aku seneng ket biyen iki ora tau iso ajar ning omah iki. Nane. Mane? Lenwe. Nah, ning carane mboten iso ya. Niki lebok sithik. Nah, wis. Kok wis pripun to wong? Terus dikapakke. Wis ngono wae sewengi wis. Setan.